Kemarin Gus Baha itu agak menyindir kita semua yang di Maulid Rasul. Gus Baha tahu Bu ya, orang tercerdas di Indonesia sekarang yang menemukan 200 hukum fikih yang tersembunyi dalam Al-Quran. Jadi hukum fikih itu ada 1500, waqila 800. Dalam Al-Quran baru ketemu 500 gitu. Nanti kalau sudah full ketemu hukum fikih, insya Allah kiamat. Insya Allah ditiupkan sangkakala oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah lulusan pesantren, bukan lulusan kampus, tidak sekolah SD, tidak sekolah SMP, menjadi orang tercerdas sedunia. Sedunia. Kata Gus Baha, aslinya maulid itu diadakan individu, bukan matungan. Kalau yang namanya matungan masjid ngumpulkan duit, bukan maulid namanya, urunan. Kalau ada lebihnya alhamdulillah, kalau kurang berantem panitia alhamdulillah. Nah berarti Ustadz Taufik pada para Iqbal pada malam hari ini yang sebenarnya maulid. Kalau memang digotong sendiri. Jadi ibu wajib mengadakan maulid di rumahnya masing-masing. Ibu bikin maulid, ini bikin maulid, ini bikin maulid, ini bikin maulid. Pertanyaannya, kalau maulidur Rasul rumahnya didatangi oleh Nabi Muhammad, kira-kira hadirin wal hadirat rumahnya mau didatangi Rasul? Semua orang rumahnya ingin didatangi Rasul. Dan rumah yang sudah didatangi Nabi Muhammad itu terkenal di langit sana dan terkenal indal malaikah. Kula nu sering dilapuri kalian kanca angkatan kula. Gus jenengan kiai kok pede kok ora masalah. Lah piye nek masalah? Ya misale ana sing ra seneng jenengan Gus ora cocok. Lah apa iku masalah? Nah sing ra cocok pangeran. Aku dikandani Jibril iku lagi apa? Masalah. Ah ora cocok manusa ya ora masalah blas. Nggih biasa mawon. Makom kula kok Siti Jenar kabeh ora ana sing ana. Sing ana pangeran, ora masalah. Dalam faham Islam, siksa terbesar bagi seorang mukmin itu an anzi'a halawata munajati dari pengiran teng hadis qudsi. An anzi'a yen to njabut sapa ingsun Allah halawata munajati ing manise munajat ning ingsun. Jadi abot-abote siksa itu kalau kita sudah tidak merasa nyaman, tidak merasa asik munajat mbek pengiran. Sebab itu Rasulullah dawuh dzaqatu amal iman man radiya billahi napa robba wa bil islami dina. Wong iso ngrasakno manise iman nek wis puas mbek pangeran. Lah puas itu dimulai dari tidak ngeluh dan gampang syukur. Nah misalnya kaya kula mulang jenengan lho ora enak mulang jamaah santri enak dosen. Dosen gajine jelas, sak jame jelas. Nyai ra jelas. Salam templek kowe takokno pira ora pantes. Ha ngono ngeluh terus. Ngono nak dosen yang ngeluh. Bener nak dosen kowe enak gajine jelas, tapi loyalitasnya gak jelas. Nah, santri kan wani mati, nah mahasiswa masuk wani mati demi dosa ini ngeluh pisah. Di bojo ayu ngeluh, ora enak di bojo ayu, rawan selingkuh, rawan disenengi wong. Kok di bojo elek ora enak di bojo. Nah, ora ono bare. Mulane bener pangeran diancam inna adzabina apa? Terus dia akan terkungkung terus oleh siksaku. Mergo ya mesti. Lho kula niku tenan. Kula niku sering dilapuri kalian kanca angkatan kula. Gus jenengan kiai kok pede kok ora masalah. Lah piye nek masalah? Ya misale ana sing ra seneng jenengan Gus ora cocok. Lah apa iku masalah? Nah sing ra cocok pangeran. Aku dikandani Jibril iku lagi apa? Masalah. Ah ora cocok manusa ya ora masalah blas. Nggih biasa mawon. Makom kula kok Siti Jenar kabeh ora ana sing ana. Sing ana pangeran, ora masalah. Ya karena apa? Kalau saya ngeluh itu rawan tidak syukur. Akhirnya kita ngeluh. Saya wanginya tenanan jebule wong ora cocok ngeluh, itu yang repot. Menawa kula pede mawon, kula nganggo mazhab Quran wa amma bi nikmati rabbika napa. Kula ngalim ngaku ngalim di dhuwit ngaku napa? Di dhuwit. Aku nek ora di dhuwit malah meneng ae. Tapi kula nu syukur. Pede kula nggih pede. Kula nggih mantu kula mati mlebu swarga, kula mbek Pangeran sing nyaman-nyaman ae. Ya bukan keangkuhan, memang begitu. Tuhan mengajarkan kita begitu. أنا عند ظن apa? عبدي بي. Aku itu menurut penyangkaane kawulaku. Sehingga ana cerita nggih tenggene neraka niku wonten tiyang alim soleh. Dilebokno swarga. Ditakoki karo Pangeran, "Kowe roh mlebu swarga ya kowe kula seneng ibadah, seneng apa, seneng apa. Wis mlebu neraka gak ngergani aku," jare Pangeran. Karena ngandalno amal. Ning wonten tiyang ra amal apik blas. Dilebokno neraka, mbek Pangeran divonis neraka. Bareng divonis neraka, wis kono ke mlebu neraka. Niku piyambake mlengak. Lho, napa kok mlengak jare? Wis tak vonis sampai dieksekusi mlebu neraka kok mlengak. "Saya tuh tidak pernah menduga ya Allah kalau sampean sesat di sini." Kula mboten nate terbersit pikiran kula nak jenengan sesadis ini, sejahat. Akhirnya pikiran dia wis swarga. Pikiran kula niku. Lho, kula nggih, zaman rong pati ngalim lagi, delalah niku seneng kula ngoten. Kula nganti sakniki kiai nggih pede. Jare wong cek kiai nom Jawa ora urusan kula. Kula kiai ning Yogya, ponakane sultan barang do ngaji kula ora urusan. Kula pede. Oh, kula ditampani bupati pede cara kula. Bupati lagi pejabat cara Pangeran. Ini pejabat cara Pangeran, kula pede mawon. Kula riyen ditawari pengurus NU teng Kragan, teng Rembang. Mboten nderek pengurus NU, Gus. Ya jelas aku NU, ora usah pengurus. Pengurusnya Pangeran ngajarno ilmune napa? Pangeran. Dalam kitab-kitab begitu tuh banyak sekali cerita betapa pentingnya husnudzon kepada Allah. Sampai itu tadi, ketika Allah jelas-jelas ini vonis neraka melengak. Melengak itu udah itu kecewa. Kecewa Pangeran sing disangka ndak sesadis itu. ما أظن بك يا الله إلا خيرا. Saya itu tidak pernah ngira kalau jenengan akan langsung Pangeran divonis swarga. Banyak cerita-cerita secara hadis qudsi begitu. Wonten tiyang sing ngregani posisine Pangeran itu rata-rata masuk surga. Termasuk ceritane Kanjeng Nabi, ana رجل من بني إسرائيل iku dilebokno swarga mergo wasiat, "Aku nak mati iku gerus ning bumi. Terus nek dadi abu sebarno ning laut." Ketika Pangeran takok, "Lho, kowe nganti ngono asal usul iki?" "Asal kula sungkan mbek jenengan. Mergo ora tau ngamal apik." Iku mbek Pangeran dilebokno swarga, ora gampang sungkan nganti ngono. Sungkan lah jenengan. Wong nafsiri marai مخافة iku wedi, pas iku sungkan, sungkan lah mbek jenengan niku. Gak mboten nate ngamal apik napa sungkan lah mbek jenengan. Pangeran dilebokno swarga. أنا عند ظن napa? عبدي. Sampai Abdullah bin Mas'ud itu ape mati niku ngomong do nangis muni, "Kowe ora usah nangisi aku mesti mlebu swarga." Ketika ditanya, "Kenapa sampean pede begitu?" وقد قال الرسول لا يموتن أحدكم إلا وهو يحسن الظن apa? بالله. Aja geman kowe iku mati kecuali dalam keadaan husnudzon mbek Pangeran. Kita harus yakin kalau dengan Allah itu baik-baik saja. Gunanya apa kita diajari bedina maca bismillahirrahmanirrahim? Nak ngono ki Qur'ane genti ae bismillah isa diikop ta apa ya kan? Itu kan ngapain dari dulu setiap ayat diwarai bismillahirrahmanirrahim? Rahman ya Rahman, Rahim ya Rahim. Artinya akeh welas, ya ora akeh siksa. Kula nek santri-santri sing kelem kula tak dikte. Lah nek kowe model kiai ngono lha apa kowe adek ngaji Ar-Rahman Rahim? Menisane bismillah ganti bismillah syadidil iqab, bismillah sari'il hisab. Nah, kula sering itu tak kok. Lah jenengan ora wedi salah. Ya ora wedi biasa. Ora repot. Salah ibuan Pangeran ben nyepuro. Oke, wonten cerita tentang Hikam nih. Ini cerita tentang Hikam. Nah, sing bodoh ini mboten kula, berarti Hikam sing bodoh ini mboten kula. Wonten wali donga teng Multazam. Multazam tempat mustajab. Nah, karena dia wali mosok donga njuk dhuwit ya ora pantes. Wali kok njaluk apa? Dhuwit. Njaluk dunya. Jadi dongane, "Ya Allah, saya hanya minta satu hal. Ini ku kula slametno saking durakani jenengan." Dadi saurip-urip kula mboten nate maksiat teng. Jawabe Pangeran antik. Lah nek ngono sifat Ghafur ku ora nganggur. Anane sifat nyepuro mergo ana salah. Lah nek kowe ora tau salah, sifat Ghafur ku ora napa? Nganggur. Ya kita manfaatkan. Jawabe Pangeran فأين أضع غفراني, terus sifat Ghafurku tak ada kok. Endi? Jadi kita harus begitu, harus husnudzon. Kita taat, kita tetap menjauhi zina, menjauhi maksiat. Kita taat, tapi karena sungkan Pangeran, bukan karena takut. Pangeran kok Hitler nak salah sithik nyiksa, nak salah sithik nendang tuh ndak. Kita ndak maksiat itu bukan karena takut Tuhan dengan artian bahwa Tuhan itu seneng nyoal, seneng kecangkeman, seneng ribet tuh ndak. Kita menghormati Tuhan sebagai posisi itu Tuhan. Jadi kita takwa krono ngurmati posisinya Pangeran, bukan karena kita takut Pangeran kecangkeman. Senengane kok KPK sithik-sithik di audit, ndak usah begitu. Kita itu asik dengan Tuhan itu karena ngergani posisi Pangeran. Kulo wawah, kulo wani sumpah, saya itu bayangkan andekan nyolong utawa zina. Andekan. Itu saya tak wedeni mboten dosane zina atau nyolong. Kulo nu wedi terus gak nyaman kumpul Pangeran itu saja. أن أنزع حلاوة apa? Ya Allah, saya ini takut kalau saya maksiat kemudian di hati saya sudah merasa ada asik dengan Engkau, dengan jenengan. Jadi kulo niku nak melihat maksiat itu ya kayak saya itu ya begitu, Bang. Kulo nu anggere ape ngeluh utawi ape maksiat ini tak wedeni namung setunggal. Ya Allah, jangan-jangan saya ini sudah tidak bisa asik dengan jenengan. Kulo nu setuju ya, mazhab-mazhab isyq yang kayak di Hikam, kayak di Ihya, di Juz 3 itu ada Kitabul Isyqi, isyq, sayang dengan Tuhan itu harus kita kembangkan. Wonten ulama ini ulama sufi sangi senenge Pangeran ngeten, nak dalu. Ini plepak-plepuk piyambak, tapi kula setuju mboten. Lah dene ora wiridan mboten, mara gunung. Golek watu sing gedhe. Lho ini tenan iku, mboten mboten guyon. Ada ngono sing ngadeg omongan plepak-plepuk. Tapi wali dene. Dadi wali mergo plepak-plepuk. Lah kula niku anggere tangi 3:30 tuh nggih ngopi, nggih tuku kopi sing larang. Nggih Nescafe pokoke sing larang. Ya anggere bar niku nggih ngopi. Kula jarang tahajud nggih ngopi, ya asik mbek Pangeran. Badan niku ya salat sak kadare nggih pun. Kula niku duwe dalil. Karena inti daripada munajat itu adalah at-tadzallul billah wa ta'annus billah, al-isti'nas billah, wa nyaman dengan Tuhan. Seorang sufi itu kalau dia itu golek watu sing gede terus ngadeg. أين ملوك الأرض في هذه اللذة. Endi enake dadi raja? Dekne ku janggal, ana dari raja kok enak numpak Mercy, presiden kok enak numpak Mercy, bupati enak dadi wong sugih. Mergo kowe ora tau ngrasakno enake dadi wong mukmin nikmati penge. Mestine kowe pede, enake dadi wong mukmin. Enake nyaman mbek Pangeran. Sampeyan delok teng ngene kitab-kitab kados teng Ta'lim Muta'alim sekalipun ana cerita أين ملوك الأرض في هذه اللذة. Endi raja-raja, enake ning ndi dadi raja, enake ning ndi dadi wong sugih. Ndak ngalahno nikmat kuwi iki. Lah niku kula mboten saged bayangno enake dadi kiai gedhe, kiai cilik mboten saged. Nggih bayangno enake wong seneng Pangeran niku. Saya pernah punya kakak wakil bupati, saya kenal sama menteri. Tapi mboten nate kula ngrasa enak dadi menteri, iki biasa mawon. Selagi aku cek seneng Pangeran, ya enak titik. Makanya istilah Kanjeng Nabi, ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا. Iman itu harus ada rasanya. Mungkin kamu iman secara intelektual. Kayak santri-santri ya iman kabeh secara intelektual, tapi murni kering. Yaiku iman nak Pangeran ngono. Mergo dalil العالم متغير وكل متغير حادث والحادث لا بد أن يكون من محدث. Iku jenenge iman kering. Pokoke dene ana Pangeran percaya mergo alam mutaghayyir. Nak mutaghayyir iku barang hadis. Nah hadis butuh muh. Nabi tidak pernah mengajarkan begitu. Iman itu harus sampai ذاق طعم الإيمان, harus ada rasanya. Lah rasanya iman dimulai sampai nyaman mbek Pangeran. رضي بالله napa? ربا. Sebab itu Quran diulang-ulang. والذين آمنوا أشد حبا لله. Kalau wis mukmin tenan ku nyaman dengan Tuhan. Sebab itu tengene surat Al-Bayyinah nggih ngoten, nyeritakno wong mukmin sing خير البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. Ditutup napa? رضي الله عنهم ورضوا عنه. Terus ذلك لمن خشي napa? ربه. Orang yang takut posisi Tuhannya. Ini sing disebut وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن. Orang yang takut posisi Tuhan, sehingga karena takut posisi Tuhan ini kemudian mereka ونهى النفس عن. Jadi gampangane ora maksiat itu mergo sungkan Pangeran. Ora mergo wedi neraka. Nah, itu harus kita latih, ya, kita latih. Meskipun gak usah wiridan mau kaya ulama sing plepak-plepuk ning dhuwur watu. Lah jare sarai ngeten, jare sarai. Kenapa kok milih watu? Jare raja iku kan asike mergo lungguh ning kursi dhuwur, liyane ning ngisor. Lah nek ngono ora iso ke munggah gunung gak liyane ning ngisor. Dadi ya dielmoni, disyariati rene. Jare sarahe iku cerita, kenapa milih dhuwur gunung? Mergo dadi raja iso mlepuk, kursine dhuwur iso didang diding. Lah ngono kowe ora iso munggah gunung terus didang diding. Lah tapi kok edan, kok edan lah. Lah kowe tomak ambek keadaane raja edan. Kalau ukuran edan tidak rasional, misalnya ngene. Lah, tapi didang diting dian kok wong edan. Lah, kowe tomak ning kenikmatane presiden, tomak ning kenikmatane wong sugih ya edan. Karena apa? Kamu ingin sesuatu yang tidak milik kamu, itu ya tidak rasional. Wong kowe ra ngombe es kok kepengin seger, itu ya tidak rasional. Tidak rasional kan ya edan padha. Padha-padha edan, edan sing nikmat to. Padha-padha edan. Makanya dari al-majnun fillah atau ning kitab saya itu jenenge jadab. Dia sudah ketarik sama Pangeran, majdzubin. Karena sama-sama edan kan. Daripada kowe edan ngiler nikmati wong liya atau edan nikmati diri sendiri. Ya syukur-syukur ya enak, ya ora usah edan. Ya, itu kan malah cara kula ndak usah ke sana lah. Nggak usah sampai munggah gunung pelepak-pelepuk ngoten, ora usah lah. Ya cukup misalnya sampai tangi jam 3 ngombe kopi ya nikmati. Ya kayak paham wong tasawuf kan ngoten. SBY lah nak ngombe kopi. Iku sing dinikmati sak cingkir sing diombe. Senajan to karena dekne presiden, tentu neng pawone mungkin berbagai kopi pirang pirang, mungkin kopi Brazil, Sumatera, tapi sing diombe SBY sing saiki alhamdulillah ya mau sak cingkir iku. Lah nek dekne, "Tapi aku duwe beragam kopi, jajal, Pak, campur bareng terus om ombe, kira-kira rasane piye?" Ya artinya kan podo, Pak SBY yang ngombe sak cingkir kopi, kuwi ya sak cingkir kopi. Ya wong poligami ya podo, misalnya bojone papat, paling dirasakno ya sitok. Ya podo mek kowe bojone napa? Sitok. Mulane cara wong tasawuf, berasem sak gudang, wis pakan ya sak piring. Apa nak berasem sak gudang ngenteni nikmat mbok entekno sak gudang. Itu penting ya, kearifan-kearifan begini untuk melatih kita supaya tetap syukur. Nah, saat ini penyakitnya, mulane kula usul ya, para kiai itu jangan terlatih mentoleransi umat sing ngeluh. Selama ini dalihnya kan ya namanya umat ya kita apa ya, kita apa dengarkan, kita apa. Murah bener di rumah itu dididik. Kula sering wonten tamu, riyen sering kula jadi tamu. Sakniki mun kapok mergo tak amuk tenan. Riyen kula sering jadi tamu. "Duh Gus, kula dadi kiai kapan sumpek terus wis perkara ekonomi, perkara pengaruh ngeten-ngeten." Oh, pancen ngalim rung tutup. Ya tak amuk ngoten. Maksudnya piye? Ya kowe ku urung ngimani radhiyallahu anhu wa radhu. Ciri utama wong apik mikir diridani Pangeran ta ora. Ki pikiranmu diridani manusa ta ora? Lha iku sing maksud ngaji murung tutup. Berarti kalau salah ibu itu salah. Ya, jelas. Nah, misalnya orang sing ngeluh, "Kula niku Gus, urip kula lara kabeh, ora tau di dhuwit." Mesti ora di dhuwit kowe tok. Ora di dhuwit ya pirang? Pirang pirang. Marai dhuwit penting, penting di Pangeran. Nah, penting Pangeran ya wis di Pangeran wis to. Soalnya di dhuwit ya biasa, ya ora di dhuwit ya golek, tapi ora usah ngeluh. Ya biasa saja. Masalahnya itu tadi, kita ini termasuk kehilangan banyak energi. Itu karena sering ngeluh. Sebab itu Pangeran sampai ngendikan wa amma bi ni'mati rabbika napa? Sama ndelok teng Manakib, kaya apa mlebu Syekh Abdul Qadir. Sampai wonten bab khusus dawuh Syekh Abdul Qadir krana wa amma bi ni'mati rabbika napa? Fadi sampai ngendikan ana salabul ahwal ana bahrun bila sahil ana narwahilmu nganti plepok nganti pirang lembar ngendikan ana salabul ahwal ana bahrun bila sahil. Asura Husain al Halas asrotan walau kuntu fi zamani la akhadtu biyadihi. Husain al Halas itu ini sempat kepleset. Sayang rasa periode be aku. Terus periode be aku tak selamat. Oh, cek ra puas, mlebu cek diterusno. Wa ana likulli man min muridi wa muhibbi wa ila yaumil qiyamah akhudhu biyadi kullama asura hayyan wa maita. Wes pokoke sing seneng aku, sing menghendaki aku sampai kiamat, nak kepleset tak tulungi aku. Apa mereka secara real Syekh Abdul Qadir itu begitu? Ya ndak, itu omongannya wong isek. Artinya Syekh Abdul Qadir yakin bahwa orang yang senang dia atas nama Allah tentu Allah mesti nulung. Ya berangkat dari satu keyakinan. Kayak kula ngaji ngenten pede mawon, kula ora kuwatir disalahno wong liya mergo metodene ngene, kurang ini, kurang ini. Paling sing ngomong ngono kan menungso, gak penting. Kecuali nak Jibril ngandani aku, "Kak, ngaji cara Pangeran metodene rubah lah." Nah, itu kan karwane nak ngono ya. Lah nak manusa itu ndak ono bare. Iki bener ceritane Luqman Hakim niku. Jong, Luqman Hakim ngandani anake yang wis sitok iki sing paling populer. "Jong, nek niat ngamal apik ya apik, ora usah peduli omongane." Wah. Tapi ya Pak, ya jajan ning pasar niku terus dadi cerita populer. Bareng jaran dituntun anake, wong tuwa ora ngajar. Enak-enakan numpak, anake kon nuntun. Anake kon numpak. Anak kurang ajar, bapake kon nuntun, anake numpak. Ya saiki dintekno numpak wong loro. Jadi jaran sitok ditumpaki wong loro. Jadi terakhir diwalik, dituntun wong loro. Oh, jaran sitok dituntun. Ya kita kan begitu. Nak dia kiai intek jare sekuler, itu sekuler ora salah. Nak salaf jare kurang wawasan. Eh, ora ada bare to. Nak kaya Gus Dur jare sekuler bid'ah. Engko di kiai ini kiai klunak-klunuk khusuk jare kurang napa? Wawasan. Ora ono bare. Lah saiki kombinasi ora gelem. Mergo padha kepen kuasa. Itu dino kuarit ora oleh. Ini harus kita latih. Sementing kita begini bukan karena hitung-hitungan politik, tidak, memang dari dulu Tuhan gething, sampai wong ngeluh itu gething. Di situ disebut sampai ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير. Eh, senengane muni ngono. Sakniki mboten saged teng putih-putih, repot gadah anak cilik. Jadi zaman ada anak jo anak, sehingga anak cilik dianggap problem. Engko nak dipateni ngiyah-ngiyah. Geneman mbok sing apik. Mbok nak ora usah ngomong ngene. Sakniki mboten saged tidak-tidak, Gus. Fokus ngrumat anak, Gus, ben dadi capek. Apa susah sih di bahasa Islami sithik? Oh, diajari Quran. Lho, kula ngoten. Kula anggere diundang kanca kula iso teko. Wah, aku di anak cilik, senengane nak dolanan mbek aku. Selesai toh? Aku di anak cilik, senengane dolanan mbek aku. Lah aku yo seneng wong dolanan. Selesai toh? Senengane kok ngeluh. Mau anak cah cilik repot kok nguyuh kok ngising. Lah kok ora iso nguyuh, ora iso ngising. Wes sing apik dadi manusa napa? Sing apik. Mulai ngaji ini kudu prei, ngeluh napa? وأما بنعمة ربك napa? Wah, mau cerita sing asik-asik kae. Kaya kula nyai mulai teng mriki kan saya ora tau lah kula ngeluh. Pede mawon, damai mawon. Kula ora urusan wong komentar piye, ora urusan. Gunane wong alim ya percaya Pangeran niku. Paham ya? Sampai disebut. Ya, masalah ini masalah penyakit. Mana kalau bilang ini sudah menjadi penyakit. Kita gampang napa? Ngeluh. إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر napa? جزوعا. وإذا مسه الخير napa? منوعا. Niku إلا المصلين. Artinya kalau kita sudah berani sholat, kudu ora mental جزوعا, kudu ora mental gampang ngel. Pede mawon, misal sampean ngiyai ora ngalim lah pede, mpun ngandel kula. Lha kowe ora ngalim kok pede. Apa rahmate Allah kanggo ngalim? Tok wis jawab. Oh, sing pede. Ora ana ning gone swarga sing mlebu wong alim tok ora ana. Sing mlebu sing dirahmati Allah. Lah Allah itu hebat, ngrahmati aku ya iso, wong alim ya iso.